Makan sayang, makan. Makan lagi. Iki guys ya. Iki aku nih apa nih guys? Aku mau makan ini ya guys, kon mangan tahu rebus, tempe rebus tok. Tidak kuat guys. Yuk kita sepil. Iki wis ndek bengi ya guys, cuman aku gak makan bengi-bengi jadi iki wis tinggal berapa pot, wis dimakan berapa potong karo anakku sama bebekku. Jadinya aku isuk-isuk ki tak makan nih. Enak guys, makanannya wong sugih guys, enak pokoknya. Makan aja ya, urusan kurus kondisi, yang penting makan. Pizza guys, duh, kita cocol di sini. Nah, rasanya gimana? Yuk, makan dulu guys. Yo enak sih guys. Kok menurutku daripada bisa anyar kayak panas-panas malah enak dingin ya, taruh kulkas malah enak loh guys. Pizzanya, pizza dari apa ya ini ya? Domino's Pizza Debet. Ngono ya guys ya mocone ya. Wes pokoknya gak usah moco ya wes iki. Tuing. Nah ini ya anakku ini nggak tahu dikirimi koncone ini dapat pizza. Enak loh guys. Mboknya tinggal makan di rumah kan enak karena mangan tok. Jadi Pak kurus mi kok makan gitu ora sido. Aku Pak mangan bae. Di rumah banyak makanan, kalau nggak tak makan eman-eman kayak guys. Dek cilek aku pengen beli pizza. Ora cilek ya wis gede ya wis kerja. Pengen mangan pizza ngene lho, mikir kalau duitku tak tokokno pizza. Terus aku sesok piye? Paling beli cuman sak menit tok. Ya iki aku iso tuku sak adah. Gak tuku deng, iki dikeki geng. Bisa makan ngene ya guys. Enaknya. Dulu ndelok nang TV tok iso ngrasakno lihat TV tok pizza kok dioto tok kelewer gitu ya guys ya zaman dulu. Ora iso tuku guys. Ijek zaman susah. Kehidupan tuh ada yang kadang susah, kadang enak gitu ya. Enak sing enak bae guys. Saiki iso mangan pizza ora dimakan rugi guys ya. Makan bae. Gak tidak kurus. Banyak makanan engko sing mangan sapa di rumah gak ana wong. Nah. Enak. Iki tak sisake anak bojoku ya guys. Maneman. Nak tak pangan kok aku kabeh iso semplohe beneran. Kok gak iso makan saloke. Enak guys. Kok gedeng aku ya ngene iki ya, anak-anak panganan ngene iki. Nek ora dimakan kok gedeng aku. Kok iso ana panganan ae. Enak-enak ngene ora dipangan ya rugi ya guys ya. Engko terus diweki caos ngene iki. Enak Pak. Wes guys ya aku tak mangan dhisik guys ya. Oke.